Yo tak boleh ke kantor di sini. Apa meneng? Bu Niken, ayo ini. Ini Mbak Niken. Nyatain daeng kuto sama raya. Dua pung rata di karung kebelakang. Aku kurang itu nong. Bila dia ketahuan dengan rasa bisa masukkan aku lain. Hati mengatakan itu nong. Dan aku deh usah saya sendiri. Sekarang indah, indah kuta semang. Selamat malam Duniken. Sugeng dalu Mas Bayu. Waduh. Sehat terus ya, Dok. Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat kemawon Mas Bayu. Rada cetha ya iki. Ya, saya laris to nggih. Alhamdulillah pangestune Mas, legret niki punan. Piye? Aja ngati sambat, piye apapun ya ta awake dhewe. Disyukuri Mas. Omong nggih kula niku mboten nate preyo. Alhamdulillah. Isu awan sore bengi kula ayai sedaya. Nggih. Bangune paringi sehat, gulune diparingi kuat kuwi. Amin. Nggih amin amin pangestune Mas. Ning nadyanto laris. Sekolah yo aja lali kaya Mbak Elisa niku. Nggih. Ya ta strata iso nganti tekan dokter. Syukur kok iso dadi profesor lho, ora hebat. Mbak Elisa S3 to? Nggih. Kula pun S2. Lho. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngono. Nggih. S2 ki apa, Dok? SD kali SMP. Lho. Iki saiki ki sidan saiki yo koplak-koplak ya. Koplak piye ta? Iki yo ngono, iki yo ngono. S2 kok SD SMP. Wis. Ya bener to bar iki S3 lho aku SMA. Bocok iki jan iki cagi. Ngopo? Iki paket komplit. Pakete komplit gen apa? Mayu pawan apik. Kuciwane go siji. Apa? Apa? Ambles ker. Iya. Ya wong jenenge awake rada rapati penak ki ya. Iya aja dibuka. Wes. Wong pancen yen wayah ngene iki seniman ku suasanane. Lho, ngene lho, Dik. Apa? Nek sing ambune wangi-wangi iki ketara ra nek tanggapan malahan. Oh ngono. Agar saya ambune iki rek mason preskare ngono iki jenenge kondangi ngono kuwi yo. Yo. Mas Gareng yo ngono sok ben ketok tanggapan to Mas awake iki digawe lecong dadi ambune. Mboten. Ampun mboten. Lha piye? Oh wis tuwa yo umume pambu no. Wah, kuwi rak minyak mah wong mati. Parfume pambu enak. Aku ngene iki lho bocah wedok-wedok ayu-ayu yen tak tolak cintane ngajam patiku doan. Mbak Elisa apa cinta tuh karo Mas Gareng kok saja ditolak? Lah ya toh wes aku ki jane tresno ning Yowi kok ya menghindariku ngopo toh? Ngopo Mas? Aku mau wes lancar lho bareng ini blet pipis lah. Pokoknya sebenernya gampang melata. Aku agar kerungu suaranya Elisa ini lho berinding-berinding. Mbak Elisa ini lah ngomong jane wes cetol lho ning kupengku ki. Lo cetok piye wong mau plekedak plekotok kok cetok. Oh iki kan we langsung paham lho. Ade itu enggak dong. Aku ki sebagai wong tuwa tak cetok. Alah karepmu Mas. Oh ngene. Pripun? Ya inilah kemajuaning zaman. Nggih. Nuting zaman kelakon. Betul. Sinden saiki nom-nom ayu-ayu dengan pendidikan tinggi-tinggi. Nggih. Wis sajian seni kesenian tradisional betul-betul mencolok atau mencorong lagi. Ngene awake dhewe berbangga hati yen to seni tradisi ora bakal punah. Ning malah saya ngrembyah lan saya kuncara. Wis saiki sinden ki ayu nom-nom tuwek sithik pateni. Ngawur ae ora. Kok ya do kok iso. Pokoke Mbak Elisa patokane ora presiden wae, pokoke apa wae tuwek sithik pateni. Oke. Tuwek ora. Mergo saiki ya akeh garing nom-nom tuwek sithik pateni. Eh aku tuwek ora mah guru. Iya. Mas Gareng, dawuh. Sak durunge Mbak Ninke nembang, aku tak nyuwun Pak Ambon gen pinarak ana panggung Mas Gareng. Pak Ambon, Pak Ambon, Pak Ambon.
Ambon. Iki lho. Walah, Pak. Mboten ketinggal. Ora ketinggal piye? Lah iki mulai kecekel. Kenapa beliau di parapi Ambon jebule yo peteng dedet banget. Nggih. Iya to, Dek, amen iki. Loh, oh Padang Jingleng Padang Gareng. Peteng pakulitane ning Padang Pasuryane akeh rezekine. Lah, semua orang loh, itu punya kasline. Nek kula atas sing derek niki. Oh, niki Bu Ambon. Nggih. Oh, Bu Ambon. Lah kan iki gedang susu. Oh, terus rumah sana apa rumah sana rombongan gedang apa ya? Monggo Bu pinarak wonten mriki monggo. Monggo Bu, mriki Bu. Waduh jangan. Monggo Mbak. Ini Mbak Elisa Pak Ambon, ya. Ini beliaunya. Luar biasa. Lho niken ya iki sing nimbali awake dhewe. Pak Ambon. Aduh. Kene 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 kene. Kene. Nyapit yo Pak Ambon menyah. Nyapit. Bapak Pak Ambon iki. Kula yang daftar dados kepenakane saget boten kepenakane ya ini yang dikawinkan dinikahkan tuh kepenakannya aku juga mau keponakan ora kepenakan ya itu apa daftar dadi kepenakan kok kepenakan apa kepenakan kepenakan. Kepenakan. Ya sak merdikane Pak Ambon arep jumeneng nang endi sak merdikane. Monggo Pak Ambon, geser. Badhe ngendika menapa Mas Gareng, Pak Ambon dianturi kesempatan. Pak Ambon badhe ngendika menapa? Nggih, Pak Ambon arep paring dawuh napa? Wadi apik. Sugeng dalu Mas Bayu. Wilujeng dalu. Matur suwun rawuhipun kalih Mas Bayu sarombongan mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Amin. Diparingi rezeki ingkang kathah. Amin. Diparingi job ingkang kathah. Amin. Nggih ngoten niku pun, Pak. Terus ngono e jenah mandi kok. Oh iya ta. Sing penting singkat, padat, berisi. Heeh, tur mentes. Mentes. Oh, beliau itu kejaba raja rongsok juga raja sawer. Iya, insya Allah Pak. Amin, Pak. Nggih, Pak Dhe. Pak Ambon. Alam tanglet menika sinten mawon dipun tepangaken. Nggih, Pak. Nggih. Sampun mboten gagap-gagap. Nggih. Nggih, menika garwa kula Tutik Sukase. Weh. Lah niki Tutik nggih. Nggih, putri kula Pramesti Reni Rajati. Mbak Pramesti Reni Rajati. Rajati. Nuwun sewu. Badhe tanglet kang putra kuliah wonten pundi Bayu? Jakarta. Hati-hati, Mbak. Hati-hati yo. Ketata pundu kok. Kok iki jaranan ngono iki. Sinten? Kuliah wonten pundi? Jakarta. Jakarta. Wonten Universitas Jakarta mriku. Nggih. Saya sewu menawi anu kepengin ngertos saged ngambil jurusan napa? Kedokteran. Wah. Wow. Kedokteran. Kedokteran. Alhamdulillah Mbak Elisa. Yeah. Alhamdulillah awake dhewe nyicil ayem. Mas Gareng, apa? Sampeyan wis ora usah bingung. Ora usah bingung ya. Apa? Nek arep ngecek kesehatan kok gen diotopsi karo putrane Pak. Oh. Amin. Kok amin? Pak Bon ya amin. Ngapunten, ngapunten. Ya mboten bobo ngoten. Jane ngerti ra to istilah kedokteran ku? Piye ta? Takono karo Mbak Yu ki lho. Mbak. Piye? Otopsi nu napa? Tak otopsi nu napa? Penjelas jawab kajenge ngertos. Otopsi nu napa? Otopsi ki ngutik-utik batang sing ora ngerti jalarane matine apa. Aku mati lumrah we. Wegah kok badan. Lah ngecek kesehatan iki lho apa jenenge? Observasi. Oh ya, observasi. Observasi kok ngutup. Iki ngopo iki? Kok yo arep golek kesempatan kuwi. Golek kesempatan. Elisa iki ora temu lho. Nggih, sakniki Pak Ambon, Bu Ambon kali putrane Pak Ambon, pun
Bon jumeneng. Sopo jenenge sopo? Kok putrane Pak Ambon? Ya Pak Ambon kecil ngono kae. Anu, ngersake lagu napa Pak Ambon? Kersane ditembake nduk niken. Heh. Napa? Mbak Prawesti. Napa? Napa? Trumpah apa? Apa lagu dangdut sing iso ditabuh gamelan. Oh, ngaten. Napa Pak Ambon? Loro Jonggrang. Wih, Loro Jonggrang. Waduh, Jan. Mbak Elisa. Nggih. Loro Jonggrang, Mbak. Loro Jonggrang niku biasane kuwi. Kae Mas Gawe dadi Bandung Bondoboso. Bondoboso. Kok Bondoboso? Bayu elek. Piye to? Bandung Bondoboso kok Bondoboso. Lah wis suwe kok kuwi ya. Bu, kula dipaeka, Bu. Oleh Bayu. Bayane. Oh, bantu bantu bosok, bantu bantu bosok. Ya, nanti kita diatur ke Mbak Niken, anu gak, Loro Jonggrang gak? Gak. Aku ganti duet nih karena Mbak, anu Mbak Elisa berdua juga boleh, monggo. Yo, cah diatur ke cah, monggo. Loro Jonggrang, yo. Lebih karena tidak mau seger, monggo. Yo, ya. Bapak Lesti kali pun joget mawas. Suritmu tak berat, mulak kowe dari wanita boyongan. Saka Bandung kowe hatiku meluko. Prabu Bengking Damar Waya, aku duwe aji sekti Pandawasa. Loro Jonggrang manuto tak undur garwa. Juritmu kalah berat, dari wanita boyo. Kau kandung kue aja
tobat kowe wanita keparang orang ngerti Bandung lanang ing jagat putra ratu panggeng damar waya aku duwe adi setiba jalana gerak manuto tak bunut garwo sekandung aku tak duwe pergono sandi sewu sewangi kudu dati sasekno Bapak Ibu, tuan Ibu, lan putrane wis dadi. Matur suwun Mas Dayu. Piye Mas Gareng, Pak Ambon jasa. Mugi-mugi berkah Pak Ambon. Panjenengan pun gelar wayang dinggih wong kathah. Lho, ampun Pak Ambon. Nyawer. Wah, ampun. Matur. Boten tanduk malih, Bu. Nggih. Dede. Ya, mentara-mentara nggih ngurmati Pak Ambon mandhap ya. Luar biasa sekali, Pak Ambon itu mempunyai plus minus loh Mas Bayu. Kok ngono? Plusnya Ponge, grapiak, semana, bloboh, awean, minese, nopo, nganu, nopo, betul nanti minese, plus kabel, plusnya gini mah lo, wirang lo, nanti ke keleru, sawerane tak jaluk lo, orang Pak Ambon ki plusnya hitam manis ya. Terpikat mempunyai daya pikat kita manis kita manis madu mongso wong ireng-irengnya sepur kayak sing ngenteni ono putih putihnya demit tuh putih kayak anoman kira burung raiku ora ini pancen ini patut dicontoh yang terpenting dari figur seorang Bapak Ambon adalah keuletan kegigihan dalam menghadapi hidup di dunia ini. Yeah. Betul. Yeah. Mencari rezeki dengan positif, dengan jujur, akhirnya menjadi orang yang betul-betul bermanfaat bagi orang lain. Leres. Yo, cuma bar Mbak ini kan yo saiki Mbak Lisa areng ngaturke lagu apa aku nyuwun pelok. Ayo. Ah, urung nembang. Irama seger, irama dangdut sing pelok apa ayo. Ah, Elisa teko kene urung nembang. Lah nggih, aku mau wis nyanyi rong lagu ya Pakde ya. Kamu apa ya? Apa niki? Niku ana sing ngresake memanik karo tembang kangen sampeyan pilih pundi? Ayo. Memanik boleh. Oke, memanik nggih. Bangga, ayo irama langgam sik iku wong loro digarap irama jaranan. Nggih. Gue duduk ini kan main juga lon-lonan wae rasa dioyo apa wae sih wae sih turun mesin ayo sing joget ngoyo ya sing ngurumongso tadi wong lanang iso paling kuno tapi lo seorang lelaki tuh harus keras deh aku kerjane iso keras sih wis angel ayo wis di air keras wae yo diatur ke buka celuk yo mbak Mbak Elisa monggo ayo mong seliramu kan dadi manik kalbu
300.000 rupiah, wow. 100 Mbak Niken Salindri, 100 Mbak Elisa. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah wis diaturke. Nggih. Nggih. Tenuan ya Pak Sayu. Nggih. Bebungahe pira? 300. 100 Mbak Niken. 100 Mbak Elisa. Lah sing 100. Sing 100 urung sik ngenteni wong urung eneng kok. Wong ana lho disiarke. Kuwi kok tukale le sesuk job piye? Lagi sok ben ana. Niki wonten awala nduk Niken. Nyuwun ninggal katresnan request nembang Mbak Niken. Siap. Katur Pemdes Rahayu saka Tuban. Siap. Saking Mas Ihamna. Oh nggih. Mas Ihamna. Nggih. Wajib pun 300.000 rupiah kalau mau, yeah. Oh wajibnya 300 no, 100.000 wah, ngono adil yeah. Wong kono wis itu 100-100 so aku kok. Alhamdulillah yeah. Wah, mau jenis piyai bejo ora kena dimerek. Betul yeah, niki wau anu request 300.150 nggo Mbak Niken, 150 nggo Mbak Elisa. Iki mau keri iki meneh kene. Dadi mangdom Mas Gareng. Iki 100 iki. Lah ya nyantos 50 ding niku gawe ngono. Piye, Dik? Ya aku. Iki sing sitoke. Oh, Elisa. Aku sing 150. Ya, ya ngono lho Fade. Aku arep golek wayang liya ae. Kok nesuwi piye ta? Arep golek wayang liya sing dalane ora pelit. Nih, lho Mas. Piye lamunmu jatahe wis tak aturke. Jatahe 100 yo 100 sing ora 150 sing siji blong ora. Katanya kalau sudah tua tidak membutuhkan uang. Jere sapa? Ayo iya tau, butuhnya presnya, balsem ya aku lah punya basa mana uangnya di geopo ya kan, wis tua ayo geopo ya serapapa aku buat keroyok rapapa orang masalah, apa abon ngerti kok lah ya ngerti lu mau kena itu, hampir sani kok masa ya ngerti wah aku buat sio-sio ini pak abon yang ngerah terima ini ngerti kayak ini, diparing ini gelem, buron loh jangan kok, kayak satu seorang gelem
Purun, wis tau nyekel duit 100. Lah, ya itu sebab sekali aku ya urung no. Kurang ta? Kurang. Ya ono kurang pengalaman nyekel duit 100 ya wis. Tak aku wae. Mengko ndak tuman. Heeh, mengko ndak tuman. Iki sajake esuk yang gede dadi bank titil ya. Koyo ben ya. Lagi SMP nyapu si wong tua. Yo diatur ke ninggal katresnan. Wah, makanya yo. Tahun nana, cinta
nano. Sing joget Mbak Elisa, coba. Coba Mbak Elisa. Nyanyi sajrone atiku. Jenglengane pas 50.000 jadi milik Mbak Elisa. Waduh. Ya, yeah. Saiki sing nembang Mbak Elisa sing joget niken gitu. Ayo. Yo. Sing nembang Mbak Elisa sing joget niken gitu. Ayo. Ya. Nangis sajrone atiku. Pas 50.000 jadi milik Mbak Niken. Yo, saiki sing nembang Niken sing joget Mas Gareng. Ayo. Iya. Ayo, coba kaya ngapa? Iya. Ayo. Nangis sajrone atiku. Joget kuwi ora telat sing ngendang kuwi telek. Kok telek piye to? Kok iso telek lho aku. Coba. Pas Mbak Elisa pas ayo. Akhire turane moji-moji nem moji nem. Kok piye sing telat ngono? Telat piye iki wong iki? Ayo coba ayo. Nah, ayo. Nangis sakjane atiku. Nalika sirepku. Oh. Loh, telan. Anu weh, aku ditabuhi si diwe leh. Rasa aku gamelan rapaten. Kok terus nesui loh? Oh iya ya. Surat aku gamelan leh. Sesok ditani weh. Ditani sengedang weh. Piye tak? Sesok Bali ora bareng aku. Lah bareng siapa? Loh, yang munut dewe-dewe aku yang munut tak. Wake bosok aja. Mas Gareng. Mbok menawa mengko dheweke nek disawer iso ngepaske. Ayo. Nah, ayo. Ora ketang 50 kudune ya cucul. Nah. Lah. Ngawur. Iki ngene sapa kok kok iso dijupukke kok ngono ki lho. Iki bocah ki yo titen banget ya. Ya titen ta, salah mikir. Cacile butuhe akeh lho ya, isih sekolah iso golek cacah. Disawer 50? Ya, mesti pas. Oh, ngono. Ah. Susu 50. Abek iki ae. Ya, gelo yo tak edol iki lho, eketan iki. Kene. Kene iki lho, kene sing nyawer eketan. Ora kowe iki jane dalan kok kasir. Lho wong benen ora anu kok. Weh, ora dhisik. Yo, sing 50 kaya iki sing gedang. Lah, mbok menawa mengko bar di sawer terus iso entuk jenggelengane penak. Ya, siapa ngerti? Pokoknya jelbasu ini mau biar.